Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Jess, jumpa lagi bersama Sugiri SPD Channel. Nah Jess, iki ceritane mancing ambek anak wedok Jess. Nah, oleh tapi wedi sak pancing-pancing saya wae dikekno aku. Nah, iki critane belajari anak wedok. Anak wedok iki seneng mancing, Jess. Nah, iki yo wis mumpung de'e gelem dijak mancing, gelem belajar. Duh, iku oleh maling. Oleh cuma digantungi, gak wani nyekel, Jess. Iwai gak wani nyekel. Loh, iku. Nah, Jess. Dilepono keramba sih, Jess. Ah, iku, Jess. Iki mumpung are minat, gelem dijak mancing. Ya, wis belajar, wis. Belajar mancing wis. Ben engko lek suwi-suwi kan dadi pemancing profesional. Yo awake dhewe kan gak ero, Jess. Bakate arek sing endi? Ki arek sing we anak sing wedok iki malah sing gelem dijak mancing. Ono. Oh, boleh mana iku? Tapi wedi nyekeli. Wedi nyekeli sih aduh. Jess. Iki aku mancing ning daerah Badean, Jess. Ya ning Ail iki, Jess. Lumayan, Jess. Iwake yo rong jari, telung jari. Petang jari sing gedhe limang jari ya ono, Jess. Cuma yo apa jenenge kenek-kenek dige pembelajaran. Iki belajar-belajar nang kene. Wah, oleh terus Jess kok. Oleh terus mangan iki. Hoki terus iki anak wedok iki. Oh, oleh akeh nang keramba iki, Jess. Iki arep kepengen jadi pemancing profesional. Wah, luar biasa. Nah, iku maneh. Duh, Jess, ditarik maneh. Tarik, tarik. Ayo tarik oleh maneh. Iku oleh-oleh, ayo tarik. Lho. Oh, tarik, tarik terus. Tarik. Tarik. Iya. Gak wani nyekel. Ani, gak wani nyekel maneng. Iku. Iwak cuma digantungi tok, gak dicekel soalnya si pertama, Jess. Iki si pertama anak wedok melok iki, Jess. Yo, ono sing ngonconi iki aku mancing iki. Yes, mancinge gak ado-ado. Tapi ya lek syukur-syukur kena digawe narik-narik ya lumayan, Jess. Lho, oleh maneng iku. Lho. Lumayan. Hoki ini luar biasa anak wedok ilek mancing iki. Nah, Jess. Iwae dikumpul wae kok nang keramba, Jess. Terakhir-terakhir kok dihitung. Oleh piro, oleh akeh apa ora. Cuma yo sementara iki ojo kari suwi-suwi nemen lek mancing, Jess. Sano, Jess, wong we anak wedok golek kaken kena panas malah cemeng kok, Jess. Nah, wis bapake cemeng. Nah. Tapi ono carane, Jess. Ben gak cemeng yo gawe sunblock ta, Jess. Iku. Tapi sing penting iki nyalurno bakat, Jess. Lek bisa bakate yo dipraktekno, Jess. Nah, iki ulon niku oleh terus iku, Jess. Wes, Jess, sami-sami nih, Jess. Assalamualaikum. Terima kasih, Jess. Jangan lupa
subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.